Kepala Dinas Perdagangan Kabupaten Bantul, Subianto Hadi meratelaken, sadangunipun Ramadan ngantos libur Lebaran, pihakipun sampun sesambetan lan koordinasi kalian distributor kabetahan baku. Satemah regi kabetahan baku saged dipun kendaleni. Wos, lisah, gendis pasir, prasasat mboten wonten indak-indakan regi. Keporo pasokanipun sakalangkung kathah. Dene regi ingkang ewah inggih tumrap daging, tigan sarta lombok. Sinaosa makaten reginipun inggih taksih kawawas limrah. Dengan hasil pantauan dan pengawasan tentang distribusi dan ketersediaan bahan pokok di Kabupaten Bantul menjelang hari raya sampai hari ini tanggal 26 itu secara umum harga komoditas sudah normal kembali. Kemudian ada beberapa komoditas pangan yang justru turun. Harga daging sapi itu sudah turun. Sinaosa libur Lebaran sampun purno, nanging Dinas Perdagangan taksih tetap nyemak lapangan, gayut distribusi lan regi panyatinipun. Libur sekolah ingkang sawetawis dangu, njurung, kathah wisatawan ingkang plesir datang Bantul. Satemah kabetahan baku inggih mindak kangge nyekapi kabetahan wisatawan. Anang Zainuddin, Jogja TV.